sing penting kuwi bukti lan nyatane. Ayo setengah juta ya gede. Ora kowe sing biyen hitung-hitung. Hitung-hitungane iki gurumu matematika kamu sapa? Ah, beda ngrasa. Wong sing biyen iku aku nih 300.000 tak jawab tompo 300.000. Iki setengah juta. Kok meneh 500? Iki setengah juta. Meneh 500. Ya padha dupe korupsi to. Iki boleh ya aku lho, Kang. Boleh ya aku iki. Pangapunten kanca kula niki kaya ora kaya adate. Aduh. Ngene ya. Piye? Saiki ngene. Tak jelasno. Oh? Nek sing jenenge 1,5 juta kuwi ya 500. Ya ora. Kowe bayar ngewangi duke meneh kowe. Kowe biyen kowe mesti kowe nganu kowe. Kowe nyoblos disegarepi sawah kowe. Ora. Karang ngene lho, tak warai sing hitung-hitungan iki lho. Piye? Sing jenenge 1,5 juta iki siji 100. Iki 200. Iki 300. Iki 400. 1,5 juta iki ya iki 5. Hah? Lho, aja 1,5 juta iki iki 5. 500. Ah, piye to ya. Aduh, ngono aku sing kleru. Nomor kuwi Aku anu, kudu dijelasin. aku sakit terlalu Pak Dukuh. Ah, Tak njuk ngapura. Kontor tak kekrek. ngene ya. Nah iki ngene. Sing wis ya wis. Ya. Nggon kaya dene tugas-tugas kewajiban ning kampung ya tetep mbok ikuti. Oh. Ojo kok yumuk jimpitan alasane ora ana tanpa alasan. Oh ya ora mangkat. Yo. Wingi kerja bakti kae wong do kesel kabeh ya ora mangkat. Lah kok piye? Yo. Ah, Ngono aku wis dong to. aku sadar iki ya. Nek 500 kuwi tak 1,5 juta. Oh, berarti nek sak juta kuwi sing 10 lembar. Oh. Nek setengah juta kuwi 5 lembar. Wis setengah. Oh. Setengah saka sak juta kuwi ra yo ngono lho. Ya yes. Yo anu Kang, nang kowe nang kene disepuke njuk ngapura. Ya aku iso tak mangat runggo. Oh, arah. Yo nek lali aku dampiri. Delengke. Oh. Apa meneh sing jare jimpitan ki kanggo keperluan kampung ta. Ya. Dari kita oleh kita untuk kita. Ya ngono saiki naren paduh tak terke. Ya ora aku tak mulai bae. Kamu Ya aja ngomong iki lho, Ki. Aja ngomong iki. presiden. Wah, kono Presiden. Wah. Oh, minggu Wah, nanti kampus. gua putusan. Wes, aku babasnya Oh, iya, iya. wes Kang, wes. Cuma Oh, Bali, ya. iya,